lah. Lah wong kate jula-juli leren. Mongko iki kate laporan nang gone lurahe. Apa sebabnya kok kepingin digendingi? Sebab aku wong blater. Sadurunge dadi kami tuwa pancen blater. Lungguh dik warung ambek sak koncoan. Kapan sampai aku diborki mulai step aku. Pancen jari bapak ngono. Ya hayah. Hati-hati kon yo nek kapan mangan ngombe dik warung ojo sampai keborekan le. Kok nek sampai keborekan kon hati-hati tak gepuki ngono Bang. Lah mulane bareng wis iki kate mlaku nang lurah dadi kami tuwa iki, lek gak digendingi gak enak. Masih ono terop lek ono haye gak rame. Usume wong wis padha mulih aku gak mulih. Pancen gak duwe dhuwit gawe bowo. Apa sebabnya kok kate laporan kok njaluk digendingi pikir susah rek. Jadi kami tuwa jenenge wong jadi kami tuwa gak duwe bojo kepengin rabi, bareng wis rabi duwe bojo 3 wulan mati. Lho, iki ana wirayate rek. Lek pacarane 20 tahun. Rabi 3 wulan mati sebab ngene. Biyen wis janji bojo, Kak masih besok dipeganjar ya apa ayo tetep wong loro. Iya Dik, ngene aku. Bareng wis dadi manten padha gak nyambut gawene. Bareng oleh 2 wulan bojo takon, "Kak, ya apa iki padha gak nyambut gawene? Ya apa Dik ayo padha dolek." Ngene aku. Bojo nekat wong pancen wis cinta. Wis bapakku sing nyambut gawe sampean lon-alon golek penggawean. Masih abot tak lakonane jare bojoku. Ya Dik, wong pancene wong cinta. Bareng budal teko omah lawang dibuka berangkat centing bising seti. Perasaku lak yo dodol tang rombeng tambah bu tangoki enggak dadak becak. Aduh remah tak larang bi aku lo tak larang gak gelem polahe kayane akeh. Kemululusen sampai mati. Bareng wis matur 3 wulan oleh 15 dina dak kuat pikir tok ketokan ngelencer aku. Lencer ono di expo kono. Wong luar biasa, wong lanang wong bedok, lanang tuwek enom kempong perot akeh. Bareng teng petengan melaku tak tuteno. Wah iki jange gantine bojoku Bapak, masih durung oleh 1 sih aku rabi ae ngene aku. Wong lanang pancen nakalan. Masih sumpah nakalan. Yo aku iki wis tak tuteno, golek pawakane kaya gitar. Gelungane Cioda tadi zaman kuno. Selendange pelangi tak tutno bareng wis sepi tak dolit. Perasaku lek wedok dadak warimun. Wah, celaka. Wis kapok aku wis kapok. Lek ngono jajase rek nduk glenung rek. Nduk glenung. Jajal. Iki jajal tapi swara wis entek. Iki saking dipaksa aku. Engko gak gelem dikurangi bayarane. Maka tinting kula lak roro gledek adek mo sengah. Jok susu guyu dhisik. Make ratin sing kok tak tero mung candek adek montengah. Kok maki guyu kon peksore wong gak ngerti kok. Ini maki dendeng aku gak seneng. Kate gladak gak ono garangane. Lek cara Jawane. Maki ayu aku gak kepingin bareng tak candak gak ono brutune. Lek pas diterusno pola brukong. Lek brukong iku gak ono apa-apane wis kodhong. Dadi mosok ana wong wedok gak duwe brutu. Lek mlaku ya apa wasaran? Duh repot. Cukup mendung saparegan mong langandung adelakena. Wis meteng gak ono bojone. Pangapora meleapen jung
pancen eling ae. Sok pancene wong cinta. Ngene iki yang brebes ngene ya, ngempet. Tidak ngempet ya apa? Kate laporan sampai lali rek. Aku kate laporan gending bajakan rek kunoan. Ngene. Ning nong nong tung tak tong tung dong dang gending tung prong prong. Dong kita kentak tung tok dong dang. Dong kita kentak tung tok dong dang. Ding dang didok didang, ding dang didok didang. Dong dang kita kentung tung prong prong tung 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 tak blong gelang. Coba gendangnya blong gelang. Blong gelang. Gila juli keras. Ning nong nong kebo keliru. Tumpak kong dong kita kentung trong trong kentung tak belum belang jajarek berangkat tak boleh kenal
ndah iki pen. Coplak glong-glang maneh engko pen kelambi iki. Tarsan kutho. Coba sepisan kas berangkat. Loh, lah kok kentek anak iki ya. Blok. Nah, loh. Mari alon-alon akhirin tek gelong, bilang. Wis aja pek, wis kelambi tak gawe maneh rek. Bengi gak iso turu, kepikiran. Wong lek wis kena penyakit cinta wis tah sapa ae. Lali sembarang. Lali apa sembarang gak duwe. Gak lali kok jenenge gak gablek. Cuma sing penting ku niat. Masih gak duwe lek duwe niat lho. Wis tah umpamane aku kepengin sepeda lek duwe niat, masih gak duwe apa-apa. Ya cuma kepingin tok. Tapi wong antas sing ini karo aku lho, derajate ya padha, cuma dek iku rondo, masih rondo gak peduli. Aku biyen semboyan, gak kena perawan rondone. Ben wis tau pacaran barek aku. Wis tau tak kei tanda mata. Ali-ali, cuma ya ilang matane. Cuma ya emas, tapi yo gak akeh, 1 gram ya. Tapi ya sepuan. Tapi gak kena semono, wong cinta gak perkara donya. Sing penting ya berpaduan jiwa di antara jiwa. Situ cinta saya cinta kawin beres. Iki kapan kawin iki? Lek ngomong ya iso ae tapi pelaksanaan iku angel. Dinane iki aku semayan. Panjenengan dhek karo aku ben wis jatuh karo aku. Jatuh cinta. Cuma ya alangan aku nang Kalimantan karepku ya golek syarat ge rabi. Tetap bareng nok kono aku krungu-krungu wis dirabi uweng. Pas nene basman aku lek uweng. Loh, Pin. Ku nanti-nanti di pinggir kali Wonokromo wae. Kok gak muncul. Kan lumayan lho nggone gak enak tok. Lah iya. Lupute ngisore tol lho kene. Lah iya. Anak bis larat. Lho gak apa-apa, sing penting lak gak ketara ta. Dadi delok teko dani gak ketara lek pacaran ngono lho. Sak rempon. Ngawur terima wong kate adus. Oh, iki lek ana sing nyekseni ambek nono anggang-anggang to bajul bareng lak ero ta. Oh, wis panjang kono ono. Bakron. Ngawur. Kon keburu sapa lewo kon. Ngono wedi aku lho. Aku iki sanksi lamean niku, sampe gak tau tepat. Lho biyen lah. Ojo main dadabian itu karena kebutuhan. Butuh apa? Bukan karena aku melarikan diri, karena ya karena apa aku iki? Lah iya, sampean janji sampean tinggal nang luar Jawa cek suwene gak teko-teko, gak kirim surat. Nyambut gawe. Nyambut gawe apa? Nyambut gawe ya kanggo syarat iki karepku. Saiki wis oleh donya, saiki rapi dadak kon wis dirabi wong. Lah iya lah aku nuruti karepe wong tuwa, lah ngenteni sampean ae ya apa aku. Wis gak ono salah ta. Wong tuwa iku gak ono, wong tuwa iku njerumusno ke jurang kesengsaraan. Gak ono. Tapi akhirnya ya aku gak seneng ya apa. Ya cek ro rasane wong tuamu. Nah iya ya gak serasi. Dadi mulane lek gak oleh dhewe kadang-kadang gak bahagia. Makane. Nah ngono, kadang-kadang oleh dhewe iku tuku sarung ae angel ya ono. Cuma bahagia kan ya? Iya ya usaha sik carani. Lah saiki sarane kon wis ditukokno surat karo bojomu. Lah aku menanti. Tapi lah sampean lak sik gelem ta mbek aku. Loh, gak kena perawane rondo niku. Nah, masih aku janda-janda bersih kok, Mas. Iya, wis. Iya bersih wong gak wis gak duwe apa-apa ya bersih. Soale kon lak kate anu aku ta. Loh, ya apa sih? Sumpah aku gak rayuan iki temen. Ketok saiki aku cakulan pulka barang iki ya kon. Kalau pulka iki ndi? Boleh kaya ubah zaman biyen. Sampeyan temen ta
Wis saiki sumpahku kon dadi apa aku sanggup. Wis sampama aku dadi kembang Mas, sampean dadi apa? Aku sing dadi ulere, Dik. Wis Iso mekar wis kembange purep. gak ngono iki kalau kamu jadi bunga aku jadi tangkai. Nah, kan gitu. Wis dadi apa ae kon iki? Kalau aku jadi Sinta, Aku jadi Rama. Rama apa? Hah? Rama apa? Rama tambak. Ya Rama Cinta iki lho. Iya. Nah, aku dadi Rara Mendut, sampean Aku dadi apa? dadi Klono Citra. Kon lho Citra. Endi sih? Citra sing ngenong lho. Nanti saiki ya wonge. Sampeyan iku mblakar to Pak Citra barang. Paling nduk THR kono lho glibet. Lah saiki dadi apa sih sing paling Sampama aku dadi kintai. aku sing mengin. Hah? Mengin. Kok mending sih? Lah kon intai aku mengin dadi mengintai. Aku dadi sampik. Sampeyan dadi apa lah bonge nduk endi, Mas? Bonge kok pamanku ae. Soale Gak ngono. pamane gak ini lak glundang-glundung ae. Iki tuh pas serius lho, sampeyan ngono. Serius Pak, perkara bong kok tak golekno mercon, paman jumeti mercon ae dadi bong. Gak wis aku percaya nek men cinta mbek aku, ya nyatane ya kembali padaku. Lho, saiki kon dadino bulan dah paribasane. Nek aku dadi bulan sampeyan dadi apa? Aku dadi mendung iki, Dik. Lho, lak peteng. Ya didelok teko Tanjung Kodok kono. Malah grawono lah. Enggak, wis kon nek dadi bulan aku jadi bintangnya. Dik. Akan gitu biar cerah. Nek kon dadi segara aku dadi uyahe, Dik. Dadi kari golekno lombok. Iki sumpah apa iki? Lah iki sisiran gak pokro. Wis meneh. Sisiran wong Gak cocok. Nggon iki gak cocok wis ngale nang kulone beno wae. Sumpah-sumpah nduk iki lho nggo apa tertek apa mbobo. Ora ono banjir. Aja ngono ah, yang golek nggone tepas sampe dari rono ki apa? Iki ono dhuwit didik. Iki Iki duwe apa? ono di 10 menit balik 15 ya. Ya dino wis mana? Tanda mata. Gak oleh saiki. Enggak, iki lho dhuwit 10 kanggo tanda mata. Temen ta? Tukon norok. Wis perkara norok gampang kok, tak rokno asem wis gampang. Gak usah mas meket kembang kok dirok. Engko perkara rok tuku dhewe sementara, lah ndukuran ya tuku dhewe ya. Apa ndukure? Ndukuran kok putih, sepatu perkara sepatu tuku dhewe dhisik ya. Kabeh tuku dhewe. Ayo gampang. Sampe tukane pundi? Engko aku tak nang pasar, ya. Apa nang pasar? Gemilan nang pasar malam iki. Engko tak golekno. Buka kelas niku. Heh? Apa? Buka kelas. Ngawur ae dodol pasar. Lah iya apa sih nyambut gawe tepak sampean iki nyambut gawe apa sih sing bener iku? Wis perkara penggawean gak perlu awak ngurus. Sing penting lak kayane. Kok dirahasiakno sih? Iya, wis gampang kok dadi bojomu aku mesti kayaku gede kok. Mulia nggawa akeh gede mesti. Kadang-kadang nggo lesung pentongan kae. Kok dhuwit lho dhuwit. Oh iya dhuwit gede. Saiki ngene, engko jam 10 aku nang nggonmu ya. Temen lho Jam ya. 10. Engko lek kira jam 10 seprapat tutupen omahe. Sing penting ku resmine, aku Iya. gak enak Mas urip nduk kampung ku riwari lek delok wong. Ya, mulan aku kok nggawa rok ya, nggawa sepatu barang teko pasar bengi jam 10 aku tak rono. Jam 10 bengi lho ya. Iya, wis mangko tak tutup lho ya. Iya ya, wis. Dewe. Sampai aku kan. Oh iya, Pak. Sampean, Pak. Apa aku? Pak bayi. Anu, Pak Bayan. Waduh, kon iku penduduk kene mbok iso ngajeni aku kok kon Nggih, Pak, sampean, Pak. Nggih. Kon iku wedi yo rek ambek Pak Bayan. Kenapa? Wedi yo. Aduh, Pak Bayan intine entek. Melet kon, Nduk. Terus kan wedi. Ya apa Pak Bayan iki lho kek ono rai. Oh, ditambahi. Raine kurang. Disusun ayo. Topeng ya nampa topeng. Mosok rai ku mangkari kantil ndek bis kono, Bang. Nek kek rai Pak Bayan. Ya apa kon iku lho iso nglungguhno aku rek. Nglungguhno kan depan. Lho. Ya wis. Lho kon gak nglungguhno ngentepno kon iki. Soale ben sampean kali kula lak kanca, Pak. Sampean niling Kak, biyen wong sithik saiki wong sithik kele-kele. sampean duwe cakepan teror kula mbon sampean bayar ben lho. Nglamongan sampean para Pak Lik kaya biyen lho Pak Lik. Kon iku ngomong belakang. Wis, kon niate gawe rusuh kampung kene. Ora apa sih, Pak? Kon ojo kon baleni maneh. Kon ku wedok ya keluyuran ngene. Lha enten perlune kok mbon asal keluyuran. Gak usah ngomong ya ndelok waktu, itu waktu jam piro iki? Nah, kula ngomong apa, Pak? Aku Rusuh apa? Aku krungu nek kon ngomong jam 10 menit. Nek aku gak merono rawange tutupen. Kate lha apa kon? Meneh. Jange berbaut, Jon. Ayo bermur. Eling. Berbaut nyulak mur apa? Ayo ngomong apa kon? Bingung kok. Kula mosok ngomong meneh wong ngomongkin jam 10 mungkin kok. Bongkar rahasia kon ya. Ayo. Hmm. Ya apa nyeng deh. Lho, nyeng lho. Kenapa sih kok diusir? Gak usah. Nggih pun kok. Enggak saya perlu kok. Ya, yo gak krungu, kan ora krungu kok bayar. Dublek. Aduh,
Dadi bayan kan ajine perkara bedes belek iki. Wis. Ngeten lho bayan kula niki mboten nyandelek. Niki lak mboten gadah bojo ta. Lah kula nggih mung gadah bojo. Kula jenenge jam melapik kok. Mboten kula ora-ora kok bayan. Napa elek sih lek kula ngrabi arek niki. Lah kan ora tak seneni wong tuane omonganmu. Lah kula damel apik ta. Lah sampean lak selaku wong tuwek niki. Iya tapi kan aja ngono di kampung iki. Wong kampung bendina kan dek sembayang. Ayo mulai. Lho, nek aku sing nglarang ngono. Sapa kon? Mimun medentengken sampean ngomong banter-banter untuk sampean mencelat. Gak wis men tak permakno iki. Pak, nggih anu Tin tak tinggal ya. Iya temen lho ya. Sampai kena pengaruh sebab saiki iki wong iku akeh, ngono lho. Wong iku akeh ngomong. Ngomonganmu kok glibet ae sih lho kon iki lho. Mboten. Kon iku tak larang, aku wis selaku bayan di kampung kene iki. Nek wak bayan ngomong sak kecap mbok gugun. Nggih, kula niki mboten ngomong aku coba kuwatir kula kena pengaruh sebab wong cintane lak abot tak bayan. Oh iya. Kok sampean juga tau nglakoni tak bayan? Iya ya. Lah nggih, lak tau sih sampean niku. Kon iki ngomong ta medeni aku kon iki. Lah lak tau ta. Mulai dino iki aja dibaleni maneh. Ayo mulai Kartolo. Mbok bayan gawe hati-hati. Bayan ono hati-hati ini. Godek sepatu ya iki. Dik tak tinggal ya, Dik? Iya. Pak Bayan, halo Pak Bayan. Yes, mulia. Sampai ketemu lagi Pak Bayan. Wah, masih gak ketemu maneh. Puntene mawon Pak Bayan. Aku gak nglarang lho, Nduk, aku iki, Nduk. Mbok emano kon niku karo kon niku gak elek-elek arek lho sakjane. Dadak kon dikenal arek ceketer-ceketer. Zaman saiki ku ya ngene ya, aja murih gantenge, gagahe. Sing penting nyuwargakno uripmu. Karep kula ra ngoten ta lah, sinten sing purun kali kula. Lah gawe apa kon dirayu arek kaya ngono? Kon iki pantes-pantesi sak pantes-pantesane lho. Sak rendah-rendahe kon iki digawin camat. Tapi kon gak duwe derajat. Sama keselaken aku. Terus dadi lurah, dadi dirabi lurah kon. Mboten kira nek kula dadi lurah Pak Gak, Bayan. umpama kon dirabi lurah ya gak duwe derajat. Oh, tapi dereng cocok nggih. Cari ya durung pantes. Lah sing cocok. Yo sak rendah-rendahe kon iki dirabi. Lho, bayan lho. Bayan sing kira-kira kok sampean ngoten nggih. Lho masih gak kaya aku, umpama aku ya kenek lah. Mboten apa-apa sampean ngomong mawon. Wis perkara pakaian gampang, sepatu wis ayo nang Wonokromo. Sampeyan kembasaken. Gak ngenteni ngesulno dhisik lho. Sampeyan iku eblak. Jok mater nek tak rabi, Dik. Lho ya apa? Gabah di omah iki wis kari rong tompo lho peken wis gabah. Rong tompo. Iya. Sampeyan iku gabah ditawakno mbok berase. Lho roh omahku tak tingkat. Pundi? Lho lha iko sebelah iko. Ya apa? Lho iya iko lah terus karepmu ya apa? Lho tinggal nyingkris temen aku iki. Nyingkris gak pamitan. Wah kini iki temen wis kadung mancep karo Kartolo. Tapi nek gak tak lapurno nang Wak Lurah nang pendopo kelurahan, kampung tetep digawe rusuh. Sing apik lapor nang lurah nang cari. Dene lurah gak percaya, wis tak umukane, perlu cek ngandel. Beres wis. Dadi wong tuwa kaya aku iku repot tangguhane. Lah ya gak repot ya apa? Wis bengi gak iso nurukno awak rene.
Pemane aku dadi lurah. Sing jaran dadi lurah iku mesti kudu aktif rukun bareng penduduk. Sampai gak iso konferensi barang aku. Sampai gak iso rapat barang. Lah ya apa dadi lurah kaya aku iki dubro berpenyakit ta. Wis repot kok. Sing jarane penyakit lho, model werna pira cek akeh penyakit iki. Tapi segala penyakit ana tambane. Satu misal, lara mripat tombone lara mripat. Obat mripat. Lara untu tombone obat untu. Lah penyakit ku aneh. Repot tambanane penyakit gatel. Ya, apa bengi kukur kero kena bengi ae. Kasih nurukna awak rene. Lho, semono maneh sing darani penyakit gatel iku. Cocok ngomonge tangga-tangga iku. Penyakit gatel iku jabane daging jerone kulit. Anjane iya repot golekane. Tak suntikno gak waras. Dukun tetek sing ngono gak waras tetek. Lah ya apa? Bingung rasane penyakit kuwi iki. Lho semono maneh bareng aku oleh nasihati yu ten ayem aku. Pak Lurah Baseman, napa Dik Ten? Nek sampean saged waras, nek sampean mentolo mangan waras-waras sampean. Oh penyakit gatel mawon. Napa Dik Ten? Nek sampean mentolo nggih, sampean pangan waras. Mangan apa? Kadal. Lah tak takokno kadal gedhe napa cilik tanggung. Wis tak cacak barek aku. Isuk aku ngene kebon turi. Ambek nggo kepiyok sapu kegerang itu. Bareng ono kadal klosak-klosak tak gepuk plek. Sik urip tak go mule. Kadal urip tak untal nek gedang. Bleng, nekat wis supaya waras gatel iku. Tak antaran rong dina bengi tambah keroken. Tambah iso turu bengi iku. Oh ya apa Dik Ten iki nemen rek. Dik Ten ngene iki Dik Ten. Sampeyan niku ngomong minta-minta napa sih? Omong sampeyan kula turut terus kan mangan kadal. Kadal kula pangan bocah waras dari Dik Ten. Kadal pinten lho Bas? Setunggal, kurang setunggal. Temenan sampeyan nggih? Nggih. Mesuk talek kadal mana oleh mana siji, rodok gedhe plek. Tak gomole, tak untal ambek gedang ijo bleng. Wis bengi gak iso turu maneh. Lah ya apa le turu kadal loro balapan kok peteng kene. Ana kurang ajar Dik Ten kan iki kok. Sano lapangan bene. Wah, wis repot. Ngene iki gak ngomong ya apa kok wong arane wong urip kaya aku iku kebayang ya ngono, kepala ya ngono. Galuk lapur dawar pisan. Kula era. Lho. Sampeyan. Wau nggih. Enten prapatan dirasani lari-lari sampean pirang-pirang dina kok mboten ketok Pak Lurah bayan. Nggih. Langsung kula jawab arek-arek. Nggih napa? Awake gak patek enak mari lara gabaken ngoten kuwi. Mboten gatel. Oh, gatel kene. Lah, dengar sampean kok mriki? Nderah pancen. Lah perlu napa sampean? Lho, mumpun percuma nek ngoten desa mriki niku dianakaken enten polone. Lho. Lah kok ngoten? Mumpun wonge dedeke oleh. Nggih. Brengose sak kepel. Lah, tapi nek enten kreseke kadal mlayu. lho pun milih-milih lho kepala niku. Terang-terangan sawangane ngoten bleluk licik niku. Lah saniki pundi kepalane? Lho buktine enten napa-napa mesti saged ngatasi. Wah, wis lho. Nek perlu kepala lek kula lereni mawon. mboten. Lah niki napa? Napa nih? Lah niki napa? Duh, ngrasani cek bayang. Nggih ngrasani niku ya. Ngrasani nggih niku. Pinter rek kekon sandrasan. Nggih, mulane awake gak iso turu lemu terus. Ngeten kok lemu ya napa sampean to? Oh, ngeten. Kaya napa? Nyek-war ngeten iki. Napa nyek warne? Nyek munawar ngeten iki. Nek kula niki lek enten apa mesti dhisik. Sebab sampean lak eling. Sakniki dugi pemerintah dientenaken Siskamling. Lho, seluruh. Lah nggih, lah kok sampean kula jelasin lek enten apa mlayu dhisik ya napa? Lho. Kula mau ngomong napa sing Lurah? Ngomong mlayu dhisik ngoten kok. Sing maksude nek enten napa-napa misale ribetan napa-napa. Lah. Misale enten tawur-tawuran. Lah. Polo mlayu dhisik ngatasi Ngoten ta. Nggih lek sakniki. Lek wau lak mboten. Brengose sak kepel ana apa-apa per ngoten. Lho maksude niku brengose sak kepel nek enten napa-napa per enteng mlayune kula. Sing enteng sing ngrasani. Ada. Mangula dengan deng ning lek mboten dicukit mboten iso ilang. Ngerti ya. Terus ngrasani terus. Kula ni wong sabar, tapi nek kesabarane terbatas entek. Lah ini. Lek pun sabar kula entek mati lurahe yo napa sampeyan. Pun ngeten nggih Dik kala. Yo no. Kali bayang pisan. Nggih. Sing penting kula takon yen napa keamanan desa niki. Lah nek mboten kula sing ngatasi, pun tetep rusuh desa mriki, Dik. Cocok nek ketemu sampean niku. Lah polo nek napa polone? niki lak ngeten ah. Tak pikir-pikir
lek nurut lapurane kebayi ini, anu kebayan niki. Dek desa mriki niki enten sing jagoni. Lho. Lho, nek sing jagoni kan dalek babone mawon. Wah, lurahe ngeten ae. Lah napa sih ben ngoten? Maksude niku sampean kandhakaken yan, sampean sing ngeru dhewe yo napa? Maksude kampung mriki lho enten sing lanang. Lho, lah sing medoki men enten ta? Ngene ae nek ngoten yan, sampean kali kula dadi wedoke, lurah dadi lanang. Ya no, sampeyan lho ngomong kok pecot-pecot ngomong sampean niku. Niki ngeten lho lurah cekak-cekuk. Sampeyan ngomong niku cekak cingkrange ya ngoten. Lah, cekak landunge dadi masalah cekak ciute. Cekak cukupe ngoten lho. Ya niku. Ya napa ya napa? Ya, niki lak ngeten. Nek nurut lapurane arek niki, nggih arek niki. Nggih. Niku dek desa niki enten rondo rak ngoten. Oh, terus? Lah rondo rak balik bisa bowong lah. Lho. Kartolo pun kena pun. Lah. Sinten? Kartolo. Mboten loro. Sinten lho? Ngomong gak Kartolo. Wah, masalah ya apa sih? Kula iki duwe penduduk Kartolo menenten. Penduduk kula Kartolo mboten enten. pun ra. Mau pilek panjen. Sampeyan niku Kartolo ini lho. Lah kita Kartolo napa sampean? asale jenenge bibite niku Kartolo. Ada wong pun kula ero surat penduduke Kak Karto to lho. Kartolo napa niku? Masalah iki kepala ta ya apa iki? Kartolo. Dadi jelas iki. Nah, Kartolo nah. sing glibet ana merondo niku. Cocok. Lho, mbok. Atau kompenoy. Lho, kok ngopen dia sampe? Lah sampean ngajak sawung galingan. Boleh mengenge koyo jaran bulian. Kalau ndep-ndep friend, malah sawung galingan. Polo kebayan. Nggih. Sampai semerep kedudukan kula. Semerep kula adalah kepala desa. Nggih. Kepala stasiun. Dede, kepala nongko. Kula kepala desa. Nah, cocok. Tapi nyambut gawe mboten cukup kula tok. Nggih. Enten andan-andane. Nggih, Enten enten lurah, kebayan, Nggih. racik. Kok racik? Cari. Oh, cocok. Kepala. Nggih. Mboten cukup kula tok. Kula sampeyan bantu tenaga kula. Nggih. Dina niki jam iki. Monggo Hari iki. ini Ah. hari kiamat. Loh. Yo no, Dina niki sampeyan kok tugasaken jaga keamanan. Kula berangkat kula mulai. Oh, rek. Yan. Sampeyan kok nek ngoten. Pun ate pilih kasih. Lho mboten. Pun ate jijik kali penggawean. Kula napa? Nek kula kok tugasaken jaga keamanan, kula bayan berangkat jaga keamanan juga. Yo tak dike. Padane nurung gledekan. Ya apa rek? Pamong loro kan sing pokro ngene. Delok kepala yang ngomongi santak, sontak tapi merem. Lah ya apa sungkan gak iso. Penduduk gak iso sungkan nek polo. Moko sing jalan brengose sak kepersisih mesti wong iku mripat ombololak lolo. Wong dilirik tiba, wong dipendelik semaput, ndi bisa wong sungkan. Wong kepala wis ngarembes ngono. Kepala kok ngantuk ae. Delok bayat ya ngono. Mesti kebayan iku adalah termasuk polisi desa. Nono uwar-uwar do kerdu, ono kerja bakti, mesti kebayan sing merintahi. Lah ndi bisa wong ngono kebayan koyo umplung ngono. Rebut cukup. Polo berangkat jaga keamanan. Kebayan jaga keamanan. Aku tak ngeleset. Kampung ambek sokran iki ameng-ameng nyawa. Engko semoyo-semoyo dhewe, nyulayan-nyulayani dhewe. Jare jam 10 engko nok gerdu. Saiki wis jam 1 gak teko-teko nang ndi arek. Lho, ora apa. Kok malah koyo kucing gering. Wah, kon iku
medeni kancamu ae kon. Kon prapasan kon. Kon iku ning ngopo mendelik-mendelik ngono ta? Ayo, terus liwat kok kene. Aku lak wedi nek kon step. Kon liwat kok kene rene pendosa niku mati. Iya. Iya. Lho sakakno kon mari. Lho apa sih? Lu tak dengki ambek aku Sapari ki medeni aku. Kon aja ngomong ngono jemu-jemu lho. Bareng tak paling dadakno petik. Oh ya wis. Yo petik akeh sinakal. Kadang-kadang ku ana lampu padang nang nawan. Iya. Aku ketok petik wedok ri. Iya. Tak cekel ambek aku. Batin ku petik kalau sing duwe ya. Ah, lodong. Tak jol kayu iki 1500. Iya, iya. Bareng tak bawa mulih, tak pondok gak tambah sih tambah antep. Antep tambah sih tambah abot. Tapi lah gak muni ta? Gak muni. Muni kruk. Terus derek anake. Terus liyane kok Dik ngomong Dik. Lho, babon iki derek anak. Iya, tapi jam piro babon niku? Bengi jam 12. Mosok jam 12 babon ngletek. Oh, mari kaudanan bene ndelek anake. Terus anake ndelek mboke. Iya. Kiyok. Gran. Kon kok iso njiwahi koyo petik ngono. Terus mbok iki kruk. Tak cekel ambek aku. Keok. Tak gawa mul tambah suwi tambah abot, Iya. Wah, bareng tak dekek dudu petik. Tiba. Ndas glundung Mati aku. Keran. Masalah keran jadi ngomong medi-median ngono kok keran. Bisa nih aku metu ndas glundung rek. Kon niku liyane wong medi apa? Oh. Dolan wong medi wae kepethuk wong medi arek kon iki. Zaman saiki wis gak iso wong medi, saiki lak sing rumbuk-rumbuk gawe bangunan kabeh. Iya, wis dibabati. Ngomong soal pangan-panganan ta apa, Kran? Panganan? Iya. Mangan apa? Sing paling enak ya mangan soto. Soto. Heeh. Oh, nek mangan soto gak koyo soto babat iku ri. Kadoan kan tuku rono, Kran. Lho, soto babat. Oh, babat. Iya, babat soto. Babat wedhus sarang. Iya. Kuwinane ono ngandok nang gone kono ri. Warung wandok entek imbu mandu wong wedok. Ayu, Kran. Wah, ayu. Jane pacarku wedok iku. Masa kon pacaran? Iya. Kok kon pacaran? Pacaran yo apa sih? Pacar iki yo gendaan lho. Wah, wong gendaan yo pacar. Arek Surabaya karane pacaran ku gendaan. Iya, jaman saiki pancene jaman. Ya halusno karepe iku. Bareng arek wedok iku tuku soto, entek imbu maneh, entek imbu. Oh, maruki mari loro kan. Ditakokno dhuwit ambek sing dodos. Iya. Lah pun di dhuwite didodono gegere ri. Terus kata gegere bolong lho gak mati tinjau. Yo keran masalah keran. Wah, wis kok iki aja ngomong ngono iku arane sundel bolong. Lah iya ri. Wis tak ngomong liyaniku. Wis arek ngomong gendaan ae. Ngojo ngomong gendaan ta. Iki lho kan. Kon jaga iku aja nyolong waktu apa. Lah waktune sapa tak colong? Lho, maksudnya gak waktune sapa kon colong ngono, sing menepati janji. Kon nak jam 10 jaluk gedus e, janji nyopir sak iki. Alah aku nang omahe janji. Kancane Ranu bareng. Iya, nyopir. Ola apa janjiku? Apa? Omonganmu ki sing temen ngono lho. Oh, temen mati. Aku iki nanggonmu keran. Gak kepethuk kon, saiki kon nyulayani maneh. Kepethuk apa wong saiki wayahe jaga ya kepethuk no gerduke. Ayo kotekan sing enak. Lho, lah kotekan, ojo kotekan. Lho. Lah apa jaga kotekan? Lah gak iso turu wong. Keliling, dadi kok wong sing turu tangi. Kotekan iso apa enake rek sapare mek sokeran. Lho, iya sing ngrungokno. Nah kaget sing gak seneng ya apa? Ngene omongi sapa kotekan iku? Sapare mbek sokeran. Arek pancene garudur arek iku. Lho, kok enak wong turu kotekan. Dur kok melok tempe gerah. Kene bales aku. Dur yaman. Ayo kotekan dilek. Kotek duwe alat kotekan. Sing ndi kotek. Lho, lah iki apa lah ambek mek tangan iki iso. Ya apa sih? Ngene. Lho iki kotekan. Nek kon jangkep seminggu nek ngono entek lambemu kon. Nyarukun. Ris, iki mangane jaga ya? Iya. Ayo rene. Ayo iki di sebelah. Sebelah sapa? Ronda ya. Ran kon niku untuk menjaga keamanan kok tambah ngaco ketertiban kampung kon. Lho, gendek. Nah, rondo iku ta? Iya. Sini ku. Iya. Aku tak mlebu omahe rondo kon dingki ono njaba. Iya. Kon enak aku ceklak-ceklok ae lho. Enak lah apa? Oh, aku sing kepingin. Lho, kepingin apa kan iki? Lho ya apa? Iki segala iki. Lho, kon nak kan kon mangan jajane roti iku ta. Lho iya, lah kok nak kepingin di rotine. Lho iya. Lah kok tak uncari. Wis, aku tak njero dhisik ae. Kon njero? Heeh. Aku kon nek njero aku gak mlebu. Kon njaba ae kira-kira. Aku gak njaba. Nanti kok. Nek kon njero aku ndukur genteng. Iya. Enak, kon mangan roti. Lah kon ndelok apa ndukur genteng? Kon mangan roti. Kok tak ndukuri genteng. Iya. Enak kon. Kon ora apa? Wis ayo bareng mari. Bareng. Loh, bareng. Lho bareng gugah. Bareng duel kon mbek aku.
Ngir. Kok ora tau melu, Dik. Apa lawange kon buka? Lho nggih kadenge sing lawang-lawang kula dhewe. Bah kula buka, bah kula tutup. Nah iyalah apa buka. Ya saya petengan. Lampu-lampune padang. Ambekan sampeyan ngurus lampu, bah kula pateni, bah kula banting lampu-lampu kula dhewe. Nah ya suwe-suwe kok ngecuwes ya aku iki. Iku kamar sapa ae? Kamar kula. Sing ngarep iki? Lah kamar kula niku sing padang. Nomor loro. Kamar Toyul. Tak, wis tak grosakne. Sampeyan niku lan apa? Lho. Rasane. Enak yo. Wis. Duh. Napa awak saya? Wis. Iku lho ngusu apa? Tatap napa sampeyan wau? Wis deliko. Ambekan sampeyan niku lho, kok ngantuk nggih budaya mriki. Mbok tilem-tilem napa sih? Wong remeng-remeng arene. Ketok kale badhe Kartolo iki. Lah napa sih mbone tiyang kok? Kon ngaku sapa iki? Pun jajan pun remuk ngoten. Wis, tanda pangkatku bengi iki tak gawe. Lho, nek pundake delon. Nek pundake. Iki lho curiga napa? Wong kula niki nggih Iki strip piro sing tak gawe delon? Sampeyan pasang dhewe sing lan strip niku. Bayan strip 7 lho iki. Sampeyan ku curiga kali sinten? Kok tolat-tolet. Iki ya apa? Wong patroli ya ngantuk lho kene. Ngomong kok kelangopan ae. Sampeyan tilem teng mriku lho. Tolo gak mrene tenan. Sinten? Kartolo gak mrene tenan. Sinten lan apa ditakon Kartolo teng mriki niku? Wis nang ngono menisuk nek diteriak arek beras. Napa? Beras? Lho gak bubune sak iwake meneh ana sing ngetri dhewe. Kangge sinten? Lho gak ngono ndek pasar. Butuh apa sih kok nek? Wong butuh nggih sembarang apa ya jenenge wong. Ngene lho, Nduk, wong urip ana donya ku dunyane numpuk-numpuk tapi nek kesepian ya gak enak. Ayo ta belajar maca ambek nulis. Sampeyan niku enten mawon. Kepinteran ta sampeyan kurikula nulis niku sampeyan dhewe mbon sak nulis ngono. Lho gak ngono kon sinau aku tak leyen ndek mburi kene. Lah napa sinau kula mboten sekolah kok. Nek kon gak ngono nek buku duwe kon nek petelot gak duwene gak petelot ku iki. Petelot tuh gawin. Aku tak leyen ngono. Niki petelot ta duwe kentok sing. Ngene. Sak meneh gedene. Ngene tukune masak luar negeri. Gaenan kene. Produksi sampe dhewe nggih. Lho iya, gaenan sedayu. Pak Bayan iki ono-ono ae. Loh ya apa sakno. Pak Bayan. Sopo? Sampeyan niku semerap mlebu mriki wae. Mulai digropek wong ya apa? Iki ngene kon gak duwe genduk gentong. Gentong. Kendil. Gentong niku sampe nek banyune titik. Heh? Nek banyune titik. Wis aku ngerno cek kutuk nek ngono aku. Nggih pun niki. Nggih. Salah dhewe mlebu lawang kanthi. Ayo rek, endi? Nah, iki lho. Heh, yen mriki. Wah, lepure nih. Mau kalo ning ngene iki mau kalo. Tak polo, enten apa? Sopo ngasih? Ayo Greweli. Greweli ketara wis merah muda rupane wis. Halo, sampeyan urus, Bun. Kene tak urus nggih. Kon wong wedok temen. Nggih. Oh, bener iku ya wis. Oh, sampeyan ngurus persoalan kang ngurus wedoke. Lah ya apa? Lho, sampeyan ngurus enten wong mlebu mriki niki. Ya apa lek Enten wong elek mlebu mriki. Oh, nek kene ana wong elek mlebu kene, Nduk. Lah sampean niku kegantengan ta mboten ngocok. Iya, ya aku ya elek iku. Lho, kok elek. Boten ngoten, mriki klebon wong lanang ngoten. Kene klebon wong lanang. Nggih lah sampean wong telu niki wedok ta? Iya lanang, bener wis. Ayo wis mulai wis. Tolong lolak ngono. Wis ngene saiki tak takon. Nggih. Sing klebon wong lanang sing dedek bengek iku mang sing penting Kartolo mlebu rene wis. Wis sing wis iki. Lah napa Jakarta mriki niku? Ayo ngaku ta. Lho, iki kok ana sandal. Nah, Sandale sapa iki? Sandale bapak.
Wong bapake gak ono wis suwe kok. Ono sandal rene. Niku paman mriki. Kapan pamane rene? Paman wis dosol bebek ke susu niku. Ada susu. Nggih. Wah, sandal dudu lek pamanmu aku ro nomor 38. Iki nomor 42 iki. Sampeyan niku po Loh. masa meneliti saja sih. Aku sik titine. Lho, lha iki sentolo. Entol kuwi lho. Lah, iki sentolo batu limo. Nek sapa iki? Nang ngandani paman kok ngene sandal niku wau. Dudu iki lek ndelok krok burak iki kaya sentolo bayan iki. Nggih, bayan iki lho. Wah, wis bayan mesti lo kene golek bayan. Golek. Kula ndawon. Lho. Iki apa iki? Apa, Dok? Napa Apa iku? gentong? Gentong kok mengkurep. Nah, nggih niku banyune pun telas kula kurepaken. Mosok ndom aku wong gentong kan banyune diukur sik keran jajal bukaan keran. Bukan. Mari Bukan. Bukan. Lho, gentongnya apa, Dok? Lho, Nggih, model saniki gentong enten rodone. Gentong ana rudane. Niki enten glindingane. Lah kok ngene, Mas? Kok Krik, Lho. krik, Lho. krik. Ana gentong Ruming krik. Mosok gentong ana sarunge. Sarung kecepet. Lah iki. Kok grenak iki dipecah ya. Ayo. Loh, lah kok kon kan. Wah, sokren ambek safari. Polo rene mangkon dudun lho. Jange dadi Joko Kendil wurung aku iki. Yo pintere bayan. Yo wong bagus, ana yang simpel. Dadi wong dikongkon kontrol, lek nek kene ana wong lanang dadak awake dhewe mlebu genu. Pun kula atasi niki wau lho. Iku gak diatasi, dikurepi ku jenenge kon. Wong kendel dikurepno nang awake ngono. Gentong kesampen kuruk kate nggih dapat sampean ana apa sampean? Kirangan kula niki sawangan kok anyanyi kali rondo ngoten lho. Ah, nyanyi, pancen terongoan ya. Niat kula golek kartolo panjenengan. Curiga niki wau. Nyate golek kartolo ngantuk keturun jerone gentong ngoten ta. Ndak arek iki kena coba arek. Boten. Kadosi kartolo mboten enten ndak dhewe angop teng mriki. Ngantuk terus silem teng. Kaya kena barang boten genah ngoten lho. Ah, mboten. Sebab ana rondo. Kok gak ana rondo? Gak sampe kena barang gak. Kula cek tumun niki dadi pamong 21 tahun mlebu omahe arek niki terus gemeter. Pancene sampean gebimbang ya. Niki napa lho digawa teng kelurahan mawon. Dirunding secara keluargaan. Oh, sakit lho. Ah, tambah dikrawu mistik lho. Pun sampe natur lah lho. Ojo sampe mane-mane runyu. Mosok kartolo kan kok rene, Din? Mboten Endi arek kartolo? Iku lah kartolo iki. Oh, Lah, ayo coba kon. Tangkep. Saran kon, tekan ndi kon? Wong teko malah ditangkep nih. Tangkep ae. Koma tekan ndi? Kula teko njaba. Tekan jabane ndi? Lho sampeyan niku kero ta? Lho. Nek elen ku kenceng le. Lah yo wong kula teko lawang njaba ngoten lho. Lah yo apa kon kok rene? Krungu wong rame-rame terus enten rondo mlebokaken wong kasing kula tangkep. Kon, Wis ndelok ambekmu ngonsrong kon. kok sing kosrong iku dikoyan. Lek ngongsrong kartolo sing dikurepi genuk kon. Wah, ya apa iki senae lho? Jane ngeten lho, kula semayan kali tini mboten kok semayan elek. Panjen niati kula rabi. Karep kula ngeteraken rok kali sepatu dadak tampa trimane Pak Bayan trimaken kula ning ngurusi kampung mriki. Tibae Pak Bayan sing kudu mboten genah kali tini ngoten lho. Yo ngono yan kon yan. rayu kula. Lho wis suwe ngono gak aku. Makane turun jerone gentong. Aja aku krungu peno Joko yang ngrasani tini Mang. Sapa ngrasani? Peno mbek safari. Iya. Lho sing patrol mek kebayane kan sing pokro. Kon ngeten sakniki nggih Yo, padha apa nih? Jepuro nggih Pak Bayan mboten salah, kula mboten salah. Pokok lek dina kula kemanten kali tini niki monggo sampean ruwa-ruwa ngoten. Oh, jok kuwatir le. Nggih. Jok kuwatir tak tangkepno gombeng wis jok kuwatir. Oh, gombeng. Iki kok sing ngene tok. Gombeng iki. Gombeng. Apa? Leang-leong. Iya. Oh nggih, Ya, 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 ya. nggih pun monggo diseni. Malam Minggu ngarep niki kula kawinan. Iya. Monggo.